wilahing wilahing awi kena mastu Rama Sidhem awi kena mastu Rama Sidhem silat mringwang jagat karana sirang tunduk kawisisaning bisana sono senawung kang kula pesta maksud stantun lambai buddha sinantara tutara katula-tula tolat mring rabdeng parabdya winisuda trahing kang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkewata kapusananing gugita taurengging pralambang manumba-tumba parma panggung sang murwaning kanta sing kebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha pinarik aruntuting basa dumeng kina ngemusu rasa yen narasaya karaos mulacari ruhang rasa wandi uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjan wangi lukaca jarwe wusir nakopca ing carita ala becik wis kagelar jroning pakeliran yaiku sejatine sayekti amriksani pagelaran dinggit Purwa Surya Candra Daru nyewang kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri angitri bawana perwatleging duksina gilir kewandi temadati petanganing dina sasi warusi windu kang sarta abad tetungkulan tangkar tumangkar toya siniram embun toya Jawa pating krembya dada padhang ing kutu-kutu alangatuku burung-burung yang buruntu dada beranan tanpa wicalan padang terawangan senari sangguang renanggang sumur bawani jagat mungging jagat wetan tuk munggup-munggup mungging kalkan wukerabang perngangga lamun kang saya dilat-dilato bumi saya tangu sumurup sanjewang arko kata sebelah kanan gereng abang esmu jenar kapur bawan sinaring sanjewang basonto tanam tukaton ijo royo-royo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo poceng gunung kini malan gendalu kasih ring marabancono lenggat lenggut ngandu koyong gunung Makuta Mega tan wetawis dangu soleh kawula tasih dene larsang upaya buka garap Tegal Sawayi anglu ursulur tatan ana pedhoti sinambi sendunan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarawangi sang Dewa Ngarkasaya dangu saya inggil wis katon mala sinari jagat dunung ing pinggir plat papat lor kidul wetan miwah kulon sinaring jagat kang samara Banyadara Banteja Rebul Kekuwung parandiri datan wonten ingkang amadani Kekuwung Praja negari Ngastina ya praja negara ing Ngastina ya negari ing Hastinapura liman benawi Kuru Janggala dasarnya negara tanantuk 2000 jangkep ditego krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya binawi tramya beng samudra binang langkung kang tanpa wagun pegating panunggal kapantuk uljeng cakrawala wane-wane cakreng bawisi sawane kineping jurang sorong kinepung gosirung kinarya sesuing peksi lawet liwang sarang burung wonten ugi pasisir antarsasar jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir sadya tinanduran kang murakapi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinan jajaruk misari kang pinangga pratiwi pategalan nggo palawija ingkang ngrembuyung gedhongane ambek wae nganti kaya manglung malangun witane pala kewendhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kujiwa cinawi tukulan kemawe kesarasaning diri ingkang raja kaya dewan sansaya ngrembug lampun sangak glaring mangunan lampun wanci sarap surya samya bali mring kandhange suwang-suwang tatan ana carane kandhang agungan sing palang labet tebi saking Ditadurjana cuti samya sayek seka kanthi akal uring nusa bangsa duwe negari Ngastinapura
Wono gongi bangi gunung anggung somlo starurun tumurun tah tumera sate dadi huru-huru kaneng lingkungan langgung-langgung amonto tinali disampun samya samet aning sesanggeman sepentep bisa saking titasan soisi lan saya Nodawida anane momat sinamatan daya dinayan sawiji mapan jatin jejiban kami pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya Kenging binasaken negaring Asuna lagu semolagya manjing marang jaman kecono panjang munjung pasir pawukira jinawi gemah haripakarta tata turta raharja dasana guru kang gedhe bori padang jagati dur kuku setor tadukun carane torta kasusuring panca praja lasnenta wau ananging wenangira den ucap dosa namaning Sang Nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Maha Prabu Suyudana ya Kurupati Jaka Pitana Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Sang Dastarata Siwi ya Sang Dastarastratmaja ananging nalindra berbandha berbandha tegese numpuk brana picis bebasan sak pratelanning jagat kasuganing Sang Prabu Jaka Pitana berbandhu tegese sugih sedulur nanging ana cacating sawetara denya kirang udi mring reh tata krambi apa to tandane kadang satus kang samya nyatakna ing gunggung karo sanira miwah sakarsanira piyambak pramila kalebet denya duweni watak semungah sesongaran Adigang yang adiguna ngandelaken dumeh kadang nata gong Winetara yen to ginunggunga wiyare jajan mewah luhuring keprabon saratri datana pedhote siniget pinunggal kang kawicarita ujari sajuga lenggah Sang Nata tedhasi wa kaneng sitinggil Binaturata lenggahing dampar kencana ingkang pinalipit kencana pinatik mawa retna linemekan dabut pirang werdani sinebaran sari-sari Kinanda Wida jebak kesturi kongas gandane mangambar dumugi aning sanjawining pasewakan kinarebeg sagunging para inya biyada bedhaya srimpi manggung ketanggung Joko kaloro-loro kang samya ngambil pancaring kelabon banyak dalang hartawalika sawenggaling mas kacu dwi panggo kang sarwa retna ginebutan laring menyura kantan kuring sumerbak gandaning Sang Nata dumugi panguraan sirna kamanungsan yayasan Hyang Prabancana Ngijawanta para tidem permanem datanana bane walang miyang alisik muhung sinten ingkang marang caket dene mangarsa nenggih warangkana tapi dalemping prasa jenar nenggih Sang Rekyana Patih Arya Sengkurya Sang Nindya Mandri Rekyana Patih Harya Suman ya kekasih Raden Trigantalpati datana kantun pilenggahipun pujangganing negaring Astina muhung pandhita ing Sukalima peparab Sang Tapa Begawan Durna ya Dayawang Druna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra wong pamungkasing pasiban lenggah siniwaka nenggih satring toya tinalang Sang Raden Harya Kartamarma tegambar mlebar ya samudra tatan tebih biswanira Sang Jepara kawula tasih ingkang samya gandeng pasisiran jejel yel arep-popot bibit prasasar tata pandhenggul tatan wasala labet kathah sakating mursi boing jawi ambludak gendera karo rontek umbul-umbul keterangan danu yayang mondeng mangsa labu payung megar mandi jamur paring mangsa ndeng tumbang ngarang abku jatingane mangsa katiga prandening mangki dintremat daning pasewakan datanana gondongan gunggung basawra tatel pampah kabar sungling pradonga yang mangling maranggana kacarita langkung semanten alam birawirana teng mandur Sang Prabu Baladewa
arsa tanggaping gatiri Sang Prabu Duryudana arsa wijiling sabda pangandika ndadosaken kumanggi wijiling pandika Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kawedharing lisan mulat samyog para kala samya ngangsep bisa wani Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana barining sun Werkudara den kabareng alun kanyandika Oh
Suritinan neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyono Nyang Mansrah Sarwa Rukma Rangking panek nara Narawata Obro Prabanya Kangsu Mirat Kenyaring Reca Laliwaran Lerki Laci siring tadet Wimbo Rekana mrek Ingin Kadyo Pema Roto Ondo Saparan Pangambar Kongas
angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik marata batik sarta kamromring hukum kang ngibadah lan ngiranggit syukur oleh wong tapa engkang was mongkol tan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Om Diwangsuk mono mangadili duwi ana sasmintaning sujagat wasariku Bororo durmangke paman Pati Haryo Sengguni paman Pati Ploso Jenar ayo dadekaken pakenira si paman Pati Haryo Sengguni wontene jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kireng kepareng paduka anggir anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng piswanipun ingkang paman ing kepatihan ingkang paman nyadong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula wonten ngarsa paduka anggir Prabu Jaka Pitana duh sewu kalepatan kula diageng pangaksami awit jibeg-bebeg rasing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sanjawining pasewakan kaget sotaning manahipun ingkang maning kepatihan bebasan pindhara ning salomba pinanjuring alun-alun kumitra caruk maras nanging mugi dados ning kawuningan gersaring kula majeng sowan wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan kemareng kula nyadong dawuh timbalan maduka anggir anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih paman Pati Haryo Sengguni ya katipalan jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi badal wakil ingsun para tadyagi pranata tatara kita kamarajan aturna maring panjenengan ingsun samendhangun sunung kanthi kengkarempin paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kira menawi paduka andang bab tata rakiting kamarajan negari Ngastina kula kinten sadaya datan badhe anguji wani awit para kawula samya sayeksa kakabdi manunggal tetunggalan dados tunggal sumuyut wonten ngarsa paduka anggara Prabu Jaka Pitana mandhapipun dumateng para prajurit miyah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggaya tansah gegladen olah kridaning aprang pramila sawanci-wanci praja paduka katempo ing parang maka tartentu boten badhe ngepa kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina wekasan ingkang paman remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ana ninggih ya jagat pangestu kara
teka gawe bombong panahipun inggih putra Ngastina teka jangkep kang dadata-rira Paman Pati Ari Sengguni ora liwat panganan kang utama tindakna selawase urip Paman Pati Ari Sengguni. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Jernyatanipun kula menika namung sumut wonten ngarsa paduka Angger Prabu. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang bapa ing kematian ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu. Dosa menawa ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sepaipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten inggih dados nalindra wonten Praja Negari Ngastina mriku pun Duryudana lajeng kanthi Paman Ari Sengguni inggih dados Rangkanata dalem Negari Ngastina. Pramila sembahipun Paman Pati Ari Sengguni kula tampi dawah sami-sami Paman Pati Ari Sengguni. Kawula ana ninggih Mugi kasekicana lenggahipun Paman Ari Sengguni sampun boten kirang paraogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula non. Miwa bapa Pedemban Durna bapa Pedembaning Sagalima mugi anggen paduka rawuh wonten Praja Negari Ngastina kinandenan karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra ya panjenengan ingsun pun Jaka Pitana bapa Pedemban. Astaka swala sila bertapa sumorante sumorante. Hawala kamanaka kula gopret gantel buntuting selikur. Nyuwun pangapunten nggih, nyuwun pangapunten. Kaget sawan kula kapiji. Nembe makler kula kadang usulan kula nggih Rangga Prabu. Mboten dados menapa. Inggih. Pambagya Harja mugi kunjuk bapa Pedemban. Kalau non kula non. Wilujeng miswanipun ingkang bapa ing Sakali manggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka Angger Prabu Jaka Pitana kula non. Mboten langkung sowanipun ingkang bapa nganti salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Angger Prabu Duryudana Angger Prabu Jaka Pitana. Dokter iki sampun sanget kula tampi damel bumbung manahipun inggih putra Ngastina. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka bapa Pedemban. Kula non. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kula sowan saking rektorat pertapan ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula non. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Padha kanthi Harjo. Slamet sowanmu Dimas Kartomarma. Baunut-unut inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting dalahan sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paduka miji dhumateng piswanipun ingkang Raying Tirta Tinalang pun Kartomarma kemarang wilujeng sowan kula. Tepi saking rumpidut cinaket nuring karaharjan tuwin kajewanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Mbah iki tatampa ora liwat pangestuning ingsun bae tampan nuno Dimas kawula nun. Sampun sanget anggen kawula pundi padha tatanan barisaning para wadyabala aja ingkang padha saura manduk jenenge Senedya Bromo sartane bagake nglawan Arawi Koko Prabu ing Madura Dimas Toya Tinalang menawi ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula badhe pangestu padha dawuh paduka namung semanten mugi dados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun yo Dimas Kartomarma. Ai unut niki Nun mangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama ing Mandura sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana iki gurunipun ingkang rayi Ngastina sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa arawuh wonten Praja Negari Ngastina kathah 1000 lepat aturipun kang putra Diageng Wangaksami ugi warga nampi asek pasekan para krambi saking ingkang rayi pun Jaka Pitana Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Karwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula niki Yayi
Parang Paduka Yayi Prabu Jaka Pitonami jedhemateng piswanipun inggih Raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sowan kanthi kawontenan inggih banget damel bumbung manahipun inggih Raka ing Mandura. Asung pasegan monokrami sampun katur wonten ngersanipun inggih Raka Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun inggih Raka ing Mandura mugi kunjuk wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun iki damel bumbung jasing manahipun inggih rayipun Jaka Pitana. Samangke mugi kaskecan lenggahipun Koko Prabu Baladewa Mandura anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Kawula nuwun inggih Yayi sampun boten ngrang pragi piswanipun inggih Raka ing Mandura wonten ing samangke kula sowan wonten Praja Negari Ngastina. Beyuh undang kawontenan wonten Praja Negari Ngastina tanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker ingkang Raka ing Mandura pungkasan sowan wonten Praja Negari Ngastina. Sareng samangke kula kapiji sowan kula ngadhem wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Lako teko elok kados mekaten kawontenan Praja Negari Ngastina ingkang samangke setunggal warsa kapengker. Para kawula mriku tasih kathah ingkang sami regejegan, tasih kathah ingkang sami congkrahan. Nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Pradisan minggahipun wonten Kutha Goro dumugi dhateng Negari Ngastina sedaya para kawula dasi minggahipun ayaka praja taminipun Nalindra Negari Ngastina. Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adem, katingal ayom, ugi katingal ayem. Yayi ingkang Raka ing Mandura wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang Raka ing Mandura bombong awit kawontenan Paduka ingkang saestu kaduka saged damel bingah tuwin tentrem sangyup para kawula tasih wonten Praja Negari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken pandhuwun awit pangalembana Paduka. Jenyatanipun sedaya mriku boten badhe kalampah menawi boten saking iku pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi ewa semanten Yayi ingkang Raka badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu kula kinten sampun cekap arambaking pasewakan ingkang sepisan krembak babagan tata rakita Kamarajan Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jenyatanipun sampun marem tuwin sampun tinarbuka penggalih Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun nayaka lumantar Paman Padihari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan wonten keparenga samangke ingkang Raka nyadong dawuh timbalanipun Paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten menapa tinggal dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Negari Ngastina. Yayi menawi saestu mbok bilih samangke Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana betaken dhumateng botripotipun ingkang Raka ing Mandura. Samangke kula aturi bloko ingkang Raka nedya nungsung pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu ya jagat pangesunggara nur mangke Koko Prabu Jaka Koko Prabu Baladewa salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadhah wadana wontene kula wantun ngrawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Negari Mandura rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Jenyatanipun para kadang-kadang Kurawa menika sampun kula rengkuh kayata dene turas kula piyambak pramila kaical jiga lan merkewu durga musangga rugi kasa wangsulipun menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggadahi kalodhangan wekdal wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibaning Kamarajan Negari Ngastina keparenga sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dhumateng kawontenanipun ingkang Raka ing Mandura. Matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Awit kula nampi penangisipun anak kula inggih putra Paduka Yan Maja Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Saraja Pinanggun
Iki anak kula pun Lesmana Mandra Kumara, iki anak kula pun Saroja Kusuma. Ingkang sampun Kang Candra menika kaya-kaya dene wong kedanan. Kaya-kaya dene wong kang kelangan lingga, kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tun pikiranipun. Koko Prabu bingung raos sing manahipun ingkang rayi. Kados pundi anggen kula badhe mampengi dumateng menapa ingkang dados karentek tuwin adrengipun kegayahanipun Kang Putra. Inggih menika anak kula Lesmana Mandra Kumara. Awit Pandhawa wekdal Kang Candra punika anak kula pun Saroja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sunggiwana. Lajeng samangke mutah kepengin tumut sayembara. Inggih mriku sinten ingkang tugasaken junjung marang putring Sunggiwana. Pramila samangke kasembatan anggenipun boyong tun badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sunggiwana mriku kula wau. Pramila ancasipun ingkang rayipun Jaka Pitana nyuwun ningga pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Anggen samangke kula rawuhaken wonten Paraja Negari Ngastina mriku Koko Prabu Balarama, Koko Prabu Baladewa. Lenglaram nyandeng Kang Driya Leri Wang Candra katawangan sumu ing jas katut retan lemot kapyarsaning rojet ram romeng driya manawong kakawong nyewang wisesa ya jagat pangestu Ngorwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Nuwun mangke Yayi. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang raka ing Mandura kula tadhawadana. Kula sawegan anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Iya. Kaget manahipun ingkang raka. Sareng kula nampi pangandika Paduka. Nampi dawuh saking Yayi Prabu Jaka Pitana bila anakku ing Saroja binangun pun Lesmana Mandra Kumara gandrung kapiranggu kelawan swijining putri. Inggih menika putri saking negaring Sunggiwana. Nuwun mangke. Anggenipun anak kula Lesmana nggadahi gegayuhan inggih menika adreng kepengin gayuh putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura. Sareng kula bidhanget dawuh Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih putring Sunggiwana nggadahi kekudangan utawi sayembara. Sinten to ingkang keduga saged njunjung dhumateng putring Sunggiwana keduga badhe kelampanggenipun badhe mboyong dhumateng putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan
Nuwun sewu. Ingkang namipun sayembara menika tartentu kathah penglamar. Tartentu ki kathah ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu sayembara. Inggih menika kepengin junjung dhumateng pun putring Sungging Wana. Inggih. Pramila nuwun sewu. Wonten tetembungan ujaring kaki-kaki inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem minangka sanguning gesang para titah gesang wonten ing Madyapada. Inggih menika siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu menika nuwun sewu. Tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni. Amargi nuwun sewu menika sampun dados pesthing kodrat, menika sampun dados pesthing Hyang Widi lan sampun dados kersaning Gusti Arya Luka. Pramila sakmangke lair lan batos ingkang raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana bedaken sak biyantunipun ingkang raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sungging Wana walih-walih menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang raka ing Mandura siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Sungging Wana ngaturaken panuwun. Nanging nuwun sewu ingkang raka ing Mandura gadhahi atur menawi sakmangke ingkang putring anak kula pun Lesmana Mandura kumalinggipun Saroja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Sungging Wana kula nyuwun kanthi sanget Yayi. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nggadhahi raos kuciwa, sampun ngantos nggadhahi raos gelo. Senyatanipun sepisan pesthi ingkang angka kalih jodho ajeng angka 3 tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni. Pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura. Dene bangsa mangkinipun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa. Mboten badhe kata-kata anggen kula badhe matur Yayi. Katuraken panuwun Koko Prabu. Toko damel cuma plong raos sing panahipun inggih arayipun Jaka Pitana. Lajeng sampangke kula nyuwun Paman Padhari Sengguni. Jingandika gadhahi dawuh napa, gadhahi atur pangandikan punapa. Paman Hari Suman. Nuwun sewu. Nek cara kula sing disuwuni igeh niku kaya-kaya randayani atur kula nggih. Sababipun napa? Nuwun sewu. Wonten mriki menika rawuh pujangganing negaring Ngastina. Wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa. Sinten? Lah menika lho. Rektor Durna menika. Prayoganipun menawi paduka Angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang pamaning kepatihan. Prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Badhe nggayuh dumateng putring Sungging Wana, prayoganipun pun masrahaken dumateng Kakang Durna. Awit menapa? Ingkang pirsa dumateng lagak lagianipun Angger Lesmana Mandragumara cara dene ngingu ternak. Ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna. Ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken ingkang putra menika namung Kakang Durna. Pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna. Awit nuwun sewu nggih. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Awit nuwun sewu. Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping boten namung kaping setunggal. Anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri. Sampun wungsul wangsul para sata Kurawa pados pangrika daya sarana karti sambeka. Kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados gegantilan atinipun putu kula pun Lesmana wandene ugi gagar wigar datan antuk karya. Contonipun nalikanipun Lesmana kepengin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih menika pun Janakawati. Lesmana kawon kalian pun Antasena. Lajeng nalikanipun kedanan kalian Mergiwa Lesmana kawon kalian pun Gatotkaca. Langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kalian atmajanipun Nala Gareng. Inggih menika pun Nalawati.
Lesmana ugi kawan kaliyan atmajanipun mitra kantong bolong pun Lengkung Kusuma ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika semanten. Nuwun sewu, lajeng ugi wonten panggayuh malih. Lesmana badhe nggayuh bakul legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semanten ugi gagar wigar. Pramila sumangga babakan mituwa menika kula aturi masraken dumateng Kakang Durna. Cekap semanten atur kula sumangga. Nur mangke Bapa Dewan Durna. Bapa penemban ing Sukalima. Mitra taturipun Paman Pati Arya Sengguni. Kula kedra masraken perkawis anak kula pun Lesmana Mandra Kumara ing badhe gayuh putri Sugihwana. Bapa Dewan Durna kados pundi? Bapa Dewan. Gila. Wong tuwa iki ya maklum gak ya. Jam semene wis ngantuk. Wonten dawuh. Mangga kula dherekaken. Neng ndi sampean ki kok? Ora ana wong ngejak apa-apa kok mangga kula dherekaken rumangsane. Didangu kalian anak Prabu. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Aturipun Paman Arya Sengguni pamrayoganipun lan langkung merayogi babagan gayahanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kula aturi masraken dumateng Bapa Dewan Durna kados punika pamrayoga paduka Bapa Dewan. Nuwun sewu. Pancen ora sing dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten. Siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang dados kodratipun Hyang Mahanasa. Hai. Ning nuwun sewu nggih. Kodrat menika dipun saged dipun wiradat menika gampil saestu. Contonipun umpama wonten suwijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung menika pengin dados salah suwijining pawestri menika dipun operasi terus saged. Hai. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami pesthi kaliyan tibaning wahyu menika mboten saged dipun mereni langkung-langkung babakan jodho. Hai. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadahi gedreng, nggadahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring Sunggingwana. Lah mangke monggo. Monggo. Putu kula Lesmana Mandra Kumara kemawon ingkang dipun tanting. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siyaga payung sakderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar dhateng antuk ari anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring Sunggingwana kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten. Nggih. Lajeng keparengipun pramila sumangga ingkang putra putu kula pun Lesmana Mandra Kumara dipun timbali, dipun piji sawanipun. Nuwun sewu. Paman Arya kados pundi? Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Marga nuwun sewu. Kakang Durna menika nggih mboten maido, nggih mboten mokal. Karang Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten mriku. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathing pawestri ingkang kedua gandreng kalian pun Kakang Durna. Menika dados conto lho menika. Hai. Kathah ingkang sami kepincut kalian pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan pasti jodho tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pasti ning jodhonipun Kakang Durna menika sanes kok pawestri mboten. Nanging pestinipun jodho dawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran niku ning sampun ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipatih tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Ah, kaya ngono kok babar wirang ning Pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang. Witekno nek wis pinesti jodhone kaya mangkono sampean wis ora bisa selak. Merga niki wau kodrat niku mboten iso dinapak-napake Kakang Durna. Leres. Oh, ngantos warung-warung sing dodol sate jaran niku kula demo.
Warung-warung sing dodol sate kuda niku kula tutup. Mergo nyinggung dumateng penasanipun Pandhita ing Sukalima. Nah inggih, pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe nggayakaken putring sungging wana. Jernyatanipun Kakang Durna mriku ingkang sampun dados conto supados sak mangke kasembaten ganyuwanipun Angger Lesmana. Hai, Paman Daryo. Wonten dawuh. Pramila Gandeng sampun cetha terwaca pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawontenanipun pasrahaken dumateng anak kula Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusan wonten kesaripun Paman Daryo Sengguni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saraja Kusuma supados minggah wonten ing pasewakan Paman Daryo. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya majeng Datanpa Susila Mijil tukanira Sang Narpati Ponanggarot kanan riwe umriwis pucak ing rawis yen sinabata marang sakedeng murup dadi dahana Prastawa dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana kepareng kula nyuwun pamit nggih. Katos-atos sampun kados lare alit katimbalana sawanipun kang putra Paman. Ayo.
Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut pamra kang awita dedenjeng-denjengan jagat pangesunggara Pamadarya wonten dawuh anggenjing andika nimbali dumateng anak kula Punasmana katimbalan saking pundi niki wau kula mider-mider kula padosi teng kesatian Saroja Binangun mboten wonten adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah jebul kula padosi wonten kamar nggih. Enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten. Inggih. Dereng kadhawan supados dandan cara pinanganten. Malah mriku sampun dandan cara pinanganten. Ha inggih kados ngoten niku dandanane. Ngalah. Mangka nuwun sewu niku rantai sing diagem kalih Angger Lesmana niku. Rantai sing sok nggih ngrantai kirik teng negara Ngastina niku. Dinggo kalungan, dinggo sabukan wah jan. Napa ya memper nek kaya ngaten niku. Katimbalan nggih. Ya iya. Lesmana anakku. Saroja Kusuma padha kandhiraja sapratamu. Yun Kanjeng Rama kok peteng sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama nuwun sewu nggih niku wastane nutupi paninggal wong nggih inggih Kanjeng Rama pun pajar pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhaopaken dening putri ing Serpeng sungging wana Kanjeng Rama. Lesmana Pandra Kumara ya inggih. Wilujeng rawuhipun keng putra pun Lesmana Hayu Kumara. Sawan kula tebih saking Rubet Kanjeng Rama. Lole mbak ya aja gawe stres wong tua ta ya Nger Lesmana. Aja gawe munek-munek pun bapa. Rumangsane apa? Nuwun pangapunten yang gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi. Pun bapa nganti bola-bali tindak ning pakiwan. Merga sangka ora kuat ngempet. Nuwun Kanjeng Yang inggih. Kula nyuwun bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Lesmana Saroja Kusuma ya tak tampa pangestune wong tuwa wae tampanana. Ha inggih.
kula pundi wonten asta tetiga mugi ndadosna ing kawuningan dumateng gesangipun ing putra prayoga nonggon musowan sampun boten kirang prayogi gila dasare panuntun nirama kak ya bocah iki nek cekelane gender mung bengok wae nganggo laras. Ha inggih kedah mekaten kula menika SSN loyang. Iya ger iya. Ah ya. Ora mokal kula nggih sekolah wonten ing kampung Inggris. Kula saged basa Inggris. Iya. Yes. Father nyadong dawuh Father ngaturna sungkem menengar saning makmu ing Mandura Wa Prabu Baladewa Wa Prabu Baladewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk wah edan wah Lesmana wae anak ratu kok kaya ngono lah nganggo kalung rantai batobat sikile nganggo rantai sabukmu nganggo rantai ya mengimane kok kowe nganggo sumping kembang kaya ngono kuwi karepmu kepiye bekti kula ngunjuk Ka Prabu ya tak tampa ngger anakku cah bagus saroja binangun ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae Tampanana inggih kula pundi bocah pinter gendring terusno yes thank you so much nyadong dawuh Kanjeng Rama Lesmana anakku cah bagus kula wonten timbalan mesti wae wis dadi karentek sartane wis dadi tekadmu nggonmu kepengin boyong putri Sunggiwana para Tadyagi waktu dina iki jeneng para bakal tak dawuhi supayane lumaku budal ana ing Marajanegara Sunggiwana sak mengko jeneng para bakal melu sayembara ora kejaba ya kuwi jeneng para kudu bisa boyong utawa kudu bisa junjung marang putri Sunggiwana yen to kelakon nggonmu junjung marang putri Sunggiwana bakal kelakon panjang kamu ngono inggih kasinggihan Kanjeng Rama inggih lajeng samangke bidalipun ing putra ngantri dumateng sinten lan dipun dherekaken dening sinten Kanjeng Rama ora ana kejaba ing bakal dhereke kelawan laku jantramu nggonmu bakal budal ning Marajanegara Sunggiwana eyang wing saka 5 waduh nuwun sewu Kanjeng Rama Lesmana piye nek upami lho niki upami yo sing dherekke kula senes Eyang Darna kados pundi sababe apa to penjaluk nayaka saliyane Eyang mung saka 5 merga nuwun sewu niku nek lunga kalih kula mesti rembukane saru-saru gandeng kula ngrumaosi kula menika tasih mapan wonten ing bangku pawiyatan Universitas Guru Durna pramila kula mboten sagah mboten wantun menawi kula sareng kaliyan Eyang Durna lah malah adan bocah iki mergo sing mangerteni satane sing bisa ngerteni kelan bukang dadi kekarepanmu ya mung Eyang wing saka 5 nggih pun lah inggih lajeng benjang napa anggen kula bidal ora ketang sambung obor jala lintang tumuli budal dina iki Eyang Durna
Ana dawuh apa nggih putuku sawoja bilangun. Nggo bidal. Ya. Bidal sareng-sareng para sata Kurawa enjing bidal gumurung saking Astina negeri. Ora usah nembang. Oh, engko sing nembang ben pamanmu Satama wae. Inggih, ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit madal wasilan kel badhe nderekaken dumateng putu kula Lesmana Mandra Kumara. Prasta dawuh duka puneman durung atos-atos sampun kados lali-alit. Lesmana anakku cah bagus semulura sing dadi panjangkamu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama, nyuwun pambahing pangestu. Mugi-mugi samangke anggen kula badhe kayuh putring sungging wana saged kasembadan satemang samangke saged pindha mimilan mimpuna bandha ngrapa tetunggalan kula saged gesang sareng ayan putring sungging wana. Wis gamelane wis mundi. Ha inggih. Dari sampun ngantos kendhat akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula Lesmana Mandra Kumara paman. Inggih kene. Menapa ingkang sampun maduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala. Maneh mekaten keparenga sak mangke nyuwun ingkang Bapa nyuwun nidi palilah.
Akarya nganti dhumateng sak cekapipun para Sata Kurawa kinarya ngombyong dhumateng tindakipun Angger Lesmana. Sumangga kersa angin sing kanthi pamandarya badhe ngepaken barisaning para Sata Kurawa bidhal tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Inggih nggih ngaturaken manuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun ngantos kendhat kula suwun tansah ngawat-awati dhumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandragumara. Ayi, nuwun sewu. Gandeng Lesmana Mandragumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika dados putranipun ingkang Raka ing Mandura. Pramila sakmangke paperkawis sakmangke ngantos wonten lelampan menapa wonten Telenging Delanggung. Nalikanipun para Sata Kura miwah anak kula pun Lesmana Mandragumara tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Dados tanggal jawabipun ingkang Raka. Hei, ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembatan gegayawanipun anak kula Lesmana Mandragumara sakmangke kula ingkang badhe ngrepat dhumateng putring Sungging Wana. Ngaturaken panuwun. Dimas Katomarma, kula wonten timbalan sinuwun. Wali-wali apa marata Dyaki kaya wis purna gatining panangkilan bubarna kang pondhosi bojoning Senedya kundur kendhaton niki pareng dawuh duka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan badhe mbebaraken pasiwakan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma purna gatining panangkilan Arsa sang rata kundurang kedaton seluk saking dampar jono kinapit gambaran gading kadaraken sangganing muromban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacara Rabon kawisan saking mandara tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra Pindha dewa kairing Widatara Widatari. Langeneng alang swanak laran danun cara Bye.